Ijil langenira sang nar bakti lampah hira alon. Ginarbek badaya nyuwarna nira. Iwang suksma mangadi luwih payungana mring panjenenganing sun sumrambahe para warga gung ingkang mapan ana ing kukuban negara Widarba Ruci. Anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa, Ngger. Anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, anakku bocah jentara kulup Darmana Sekti. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama, kepareng animbali ingkang putra kula pun Darmana Sekti. Apa dene jeneng sira Yayi Patih, Yayi Patih Dirgabau? Kawula nuwun. Nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun, sinuwun Prabu Darmana Dewa. Ing dina kalungguhan iki panjenenganing sun Ratu Widarba Ruci Prabu Darmana Dewa ora bakal miji pisowananira sekabehane, ya sabab Ya sabab jeneng sira kabeh wis padha sumurup. Yen to ri palungguhan iki sitinggil negara Widarba Ruci kerawuhan sawijining priyayi. Nuwun inggih Kanjeng Rama, mangestokaken dawuh. Sasana saha wanci kula borongaken Kanjeng Rama Dewaji anggenipun arsa Hamanembrama dumateng ingkang nedheng kesdu rawuh. Iya. Mengko dhisik to Kisanak. Aja disengguh aku iki angkuh nanging dasare pancen durung wanuh kang sarta durung weruh. Mula panjenengan ingsun mitambuh baya sinten? Baya sinten Kisanak ingkang nembe rawuh? Inggih. Amit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang. Sang Prabu, menawi jengandika Sang Prabu ndangu dumateng jasad kula. Kula menika wingking saking negari Ngastina inggih winastan negari Gajah Uya. Kekesetipun sinuwun anak Prabu Duryudana sudi amastani nami kula Rekyana Patih Harya Sengkuni Gusti. Pit ladalah. Rumaos kawali ingkang dados raos kawula. Dados dados Rekyana Patih Harya Sengkuni niku jengandika kuwi. Inggih. Oh inggih, inggih, inggih. Kula sampun nate mireng kondang ngumandangipun ning sumurup priyayine inggih nembe sepisan ji niki. Paduka Patih Sengkuni kondang dados patih mapan wonten negari Hastina. Kondang patih sing wilet, kondang patih sing wulet, ketambahan patih sing lecet pun ngaten mawon. Lho ora, ora aku ora maido panjenenganmu iki patih sing lecet. Pun to niku kula sing nambahi dhewe nggih. Dadi timbang diarani karo wong luwung kula ngakoni piyambak. Patih sing wilet, patih sing ulet, turta patih sing lecet pun ngaten mawon. Nggih. Rumaos gumun setahun jembleng serendeng. Tanpa kanyana-nyana turta tanpa pariwara sadurunge jengandika Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh ana ing praja Widarba Ruci kene. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya panjenenganing sun kepengin wuninga. Saktenane ana wigati apa dene jengandika Sang Apatih kesdu rawuh ana ing negara Widarba Ruci kene. Monggo monggo ndak aturi paring dawuh Sang Patih. Hanjrah kang puspitorum kasiliring samirana mrik ong sekar gadung ko ngas gandanyo ong maweh raras renaning driya ong ong ong. Aja ana tembung durgama sangga runggi, aja ana tembung rikuh kang sarta pekewuh. Pramila panjenenganmu ndak aturi paring dawuh, Rikyana Patih. Inggih, sinuwun. Anggen kula prapta wonten sitinggil negari Widarba Ruci kejawi mertuwi dumateng kawidadan paduka, langkung rumiyin kula ngaturaken sungkem bekti tandha pengaji-aji kunjuk dhateng Prabu Darmana Dewa Nalendra ing negari Widarba Ruci. Yo yo, wis ndak tampa agawe suka legawaning ati. Ya mung tiba sepadha-padha, Rikyana Patih. Lah, dene selajengipun kula sowan wonten negari Widarba Ruci mriki, estunipun kula dipun utus kalian sinuwun ing Ngastina, anak Prabu Suyudana. Awit menapa? Awit anak Prabu Suyudana kepingin sanget angraketaken kekadangan, nyupeketaken pasederekan ing antarane negara Hastina kelawan negari Widarba Ruci menawi saged dadosa kadang sinarah wadi. Tegesipun boten wonten jurang pamisah ing antaraning Praja Ngastina kalian Praja Widarba Ruci. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Ya ya, Rikyana Patih, Harya Sengkuni ora dadi baya pangapa, malah dadi bombonge ngati. Awit sinuwun Prabu Duryudana mono kang kepengin angraketake kekadangan kalian panjenengan ingsun tak tampa. Tak tampa kanthi tanganku loro, kanthi lila legawane ati. Mujudake kanugrahan ingkang agung sernyatane panjenengan ingsun mung nalendra ingkang cilik, ratu sing mung prasaja, ewadene bisa sinengkakake aluhur gegandengan kanca kelawan panjenengane sinuwun Prabu Duryudana. Nuwun inggih, sinuwun. Lah, dungkap selajengipun atur kula namung minangka talang atur saking anak angger Duryudana. Dinten sakmangke anak angger Duryudana titip dawuh dumateng kula kinen ngaturaken dumateng jengandika sinuwun Prabu Darmana Dewa, ratu ing negari Widarba Ruci. Sinuwun Duryudana titip atur apa, Sang Patih? Mekaten nggih, sinuwun. Negari Ngastina menika ora negara sing agung turta ageng. Dasare ya bawera kuncara anjayeng bawana mbrebeki ing jagat raya. Nanging Gusti, nanging kahananipun negari Ngastina ing rikalenggahan sakmangke ndadosaken kuciwaning penggalih anak Prabu Duryudana. Awit menapa? Awit panjenenganipun sinuwun Duryudana sakmangke dipun ridu kalian ingkang putra putu kula ing kasatriyan Saroja Binangun, inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Ngono, Sang Patih? Inggih, lakar kasinggihan. Dados dados sakmangke menika, sinuwun, sinuwun Duryudana ndaweg prihatos jalaran si Lesmana ingkang tembenipun ginadang gadang minangka dadya nalendra mapan wonten negari Ngastina dinten menika nedheng nandhang sesakit. Sakitipun putu kula Lesmana madal salwiring usada, senadyan sampun kathah para pandhita, para brahmana kang sarta wikudebya ing pengajap paring usada dhateng Atmajendra Ngastina, ewa semanten malah gagar wigar datanpa karya. Wusana pepes kekes angles bayuning angga angganipun angger anak Prabu Duryudana. Lah, saklebeting Saklebeting putu kula Si Lesmana nandhang sakit, piyambakipun putu kula Si Lesmana Mandra Kumara menika ndleming. Si Lesmana menika ndleming nyebataken naminipun wanita. Sajroning sesakit putu kula Lesmana menika ndleming nyebataken satunggiling wanita. Lah, sinten naminipun wanita kala wau? Inggih menika Nini Purbawati kelawan Probosari. Lah, saksarengipun dipun teliti, tinemunipun jebul Nini Purbawati dalasan Nini Probosari kala wau, tinemunipun jebul putra putri Paduka. Lah, pramila sowan kula mriki duh sinuwun. Sowan kula mriki badhe ngebun-ngebun enjang anjejawah sonten dapur anglamar putra putri Paduka nenggih Nini Purbawati lan Nini Probosari. Kekalihipun sageta kula boyong nedya kadhawuhaken kaliyan Atmajendra Ngastina. Nuwun inggih putu kula Si Lesmana Mandra Kumara. Sumangga. Sumangga sakmangke Purbawasesa kula pasrahaken dumateng jengandika. Sageta. Sageta putra putri Paduka dados garwanipun Atmajendra Ngastina Si Lesmana Mandra Kumara, supados Si Lesmana Mandra Kumara putu kula enggal saged waluya jati jati temah nirmala. Sinuwun. Wah, Permara reh manguswa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga hamalat kung Risang kanta mastrat maca lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wahaya umyus amara mayanto jagat dewa bathara ya jagat pramudita. Dadi cekak cukupe rawuhe Patih Sengkuni mapan ana ing negara Widarba Ruci ngersakake nglamar putra putrining Sun sakloron nedya kadhawuhake kaliyan Raden Lesmana Mandra Kumara atmajane Nalendra Agung ing negara Ngastina. Inggih Sang Prabu. Dados menika sampun saged nampi atur kula menapa dereng? Ya, ingsun wis bisa nampa Sang Patih. Nanging ndadekno sumurupe Sang Patih. Dina iki ora ngemongake. Dina iki ora ngemongake Patih Sengkuni sing kepengin nglamar putra putrining sun. Ora kok ateges panjenenganing sun kuwi sumongah sesongaran babar pisan ora, nanging pancen nyatane si Purbawati lan Probosari kuwi akeh sing kepengin ngayunake. Akeh para raja narpati miwang bupati ingkang ngepengenake gegandengan kalian putraning sun sakloron. Ning siji wae durung ana sing tak tampa. Ngaten. Iya, kaya mangkono Rekyana Patih. Ngaten nggih. Yen paduka ndahar atur kula Gusti, tiyang niku menawi badhe golekke jodho kanggo anake niku kudu digoleki. Petungane wong tuwa biyen niku kudu dingge. Upamane upamanipun teleng telung perkara. Apa wae Sang Patih? Siji bibit, loro bobot, telu bebet. Nah, bibit niku winih. Winihe sing kakung niku saking sinten? Cara bodhone, latar belakange sing lanang niku. Niku saking keluarga model sing kepiye. Kudu diteliti. Aja mung golek wong lanang angger wong lanang. Tanpa ngerti tekan ngendi sangkan paranipun. Ning yen Lesmana niku pun cetha piyambakipun menika satriya saroja binangun turta ya calon ratu mapan wonten ing negari Ngastina. Niku bibite si Lesmana. Bibite si Lesmana menika saking anak Prabu Duryudana. Kaping kalih dipun wastani bobot. Bobot niku babakan lingkungan utawi pasrawungan. Mergo wong lanang niku iso mulur sing dadi pamikire gedhe tanggung jawabe niku kenek disawang. Kumpulane niku rina wengi niku kalian sinten. Nek si Lesmana niku pun genah wiwit cilik uripe teng kraton tan wurunga sesrawungane nggih kalih wong kraton mesti kebak ing reh tata krama, jangkep ing reh subasita, pepak ing reh yudanegara. Dene sing angka 3 sinebat bebet. Bebet utawi bebet. Bebet niku keduwean. Bebete si Lesmana niku pun cetha jernyatane nggih putra Nalendra Ngastina. Tan wurunga keduwean utawa kesugihane si Lesmana mesti kemawon saged turah mbruah kagem nyukupi kebutuhanipun kulawarga. Niku sing diarani golek bibit bobot bebet. Nek sakniki jeng andika namung nampa wong lanang sing bagus rupane. Wong lanang butuhe nggur lanang ngono ae. Sakniki wong lanang bagus niku kuwatrah. Tukulan cah lanang jaman sakniki niku sing mboten bagus niku mboten enten. Bagus-bagus cakrak-cakrak. Ning kebagusan niku niku sedaya kala napa saged mestheke yen mesti tanggung jawab teng omah-omah. Dereng kantenan. Kadang kala malah wong wadon niku nek oleh cah lanang sing bagus niku malah ngenes atine. Mergo wong lanang niku nek rumangsa bagus dadine malih gemagus. Kemaki tur kemlinti rumangsa bagus dhewe, rumangsa pinter dhewe. Kancane do disepelekke. Enten napa-napa gampang dikomentari ngoten. Jane iki sing apik ngene lho. Jane sing apik iki ngene lho. Apa-apa dikomentari. Ning yen Lesmana niku mboten. Mergo Lesmana niku dasare bocah niku dasarane pancen pendiem. Mboten gampang komentar. Tur tanggung jawab kalian satu giling wanita, ngeten. Mila sumangga Gusti. Menawi paduka ndahar atur kula. Menawi paduka ndahar aturipun Patih Sengkuni, kula aturi nampi panglamar kula ing tembe wingkingipun si Lesmana mesti badhe tanggel jawab dumateng putra putri paduka kekalihipun. Wah. Nanging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen ing lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama ing dereng purna ngenya samya wawan sabda nalendra ing Widarba Ruci Prabu Darmana Dewa kelawan Rekyana Patih Harya Sangkuni kedadak geter paglaraning Jawi. Sawaneh Raden Harya Gatotkaca ora pepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Plakyeca wawan sabda ora kang sumiwa gegering panangkilan kathah samya ngareka wonten dirata. Iku saknyatane Kunjung seret winangun Tejo-tejo sulaksana tejane wong kang anyar katon wingking pundi ingkang pinangka nganjeng pundi ingkang sinedya. Tigas kawuryan sinten sesambating wewangi Raden? Sinuwun nderek tepang Anggladi Wanuh. Kula menika satriya saking kasatriyan Pringgondani. Dene kekasih kula nggih kekasih Raden Harya Gatotkaca. Gatotkaca lakar kados mekaten. Wah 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 wah. Raden Raden Gatotkaca ki penyan kuwi. Inggih. Sing kondang otot kawat balung wesi, sungsum gegala kulit tembaga, idepe dom waja, kringete wae banyu aki. Nggih. Wah. Jan gumun tenan aku. Aku gumun roh kok satriya kok baguse kaya mangkene. Aduh, iki modar aku iki. Gatotkaca teko iki mesti wis genah. Sengkuni iki mengko mesti bakale kalah sorot iki mesti. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Tut. Punika Eyang Patih. Le cah bagus. Dhewe sarimbit kalian Kakang Antarja kalian Yayi Antasena kok ora melu mlebu mboten. Kula kemawon ingkang minggah wonten setinggil negari Widarba Ruci. Dikepenakne nggih. Iya. Ngestoaken dawuh Eyang Patih. Yah. Sakwuse jenak anggone pinarak jenjem ingkang sumanggem tumata ingkang huswa, apa padha winantu ing karaharjan praptane Raden Gatotkaca mapan ana ing sitinggil Widarba Ruci kene. Sinuwun rahayu lampah kula kali saking sambikala mboten langkung kula ngaturaken sungkem bekti mawantu-wantu kunjuk wonten sahandap pepadha paduka. Ya wis ndak tampa ora liwat pangestuku pangestuning Prabu Darmana Dewa tumuli tampanana. Kula tampi andayanana bawa leksana paring pangestu saking paduka Prabu Darmana Dewa. Dikepenakne anggone padha lungguh ya Raden. Lho nggih, sampun boten kirang sekenca anggen kula pinarak wonten setinggil negari Widarba Ruci mriki. Lah banjur wigatining karsa. Nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika dipun utus kalian wa Prabu Puntadewa ingkang suraosing rembak negari Ngamarta ing dinten kalenggan sakmangke ketaman wujudipun pagebluk mayangkara. Kathah para kawula ingkang nandhang keserakat, kathah para kawula ingkang anandhang roga, kathah para kawula ingkang samya anandhang sesakit. Sewu dalan sampun dipun tempuh kalian para pepunden Pandhawa parandene mboten saged dados margi usada tumrap Sukerta ingkang dipun sandhang kalian nagari Ngamarta. Wusana manut dawuhipun Nalendra Dwarawati Kanjeng Wa Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, sireping punang pagebluk kedah dipun usadani kanthi sarana dedhaupanipun putra-putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian widodari. Ing mangka do sinuwun, ing mangka putra-putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kelawan widodari menika wonten cacah kalih. Setunggal adi kula ing Kandha Waru Binangun kekasih Bambang Prabakusuma, putranipun Paman Arjuna kalian Dewi Supraba dene ingkang angka kalih. Adi kula ing swarga dahana nuwun inggih pun Yayi Bambang Wisanggeni, putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian Dewi Dresanala. Kekalihipun menika sageta kadhawuhaken kalian putra putri paduka kekalih nuwun inggih Kusuma Ayu Dewi Purbawati dalasan Prabasari. Pramila saking menika do sinuwun kinarya anyirep punang sukertaning nagari kula dipun utus kalian Kanjeng Wa Prabu Puntadewa supados ndhodhok ringin nang jambe suruwe ngelamar putra putri paduka kekalih. Nuwun inggih Kusuma Ayu Purbawati dalasan Prabasari sageta dedhaupan kalian adi kula kekalih nuwun inggih Bambang Wisanggeni dalah Bambang Prabakusuma sinuwun. Mayat risang kapirang urinangkul ginempit kempit. Duh sang retnaning bawana. Ing ya jagat ya dewa ya bathara. Patih Harya Sengkuni ya nglamar, Raden Gatotkaca ya nglamar. Wih lah dalah. Ngene ya Raden Gatotkaca. Sadurunge Raden Gatotkaca prapta ana Widarba Ruci kene, ingsun iki nampa rawuhe para raja Narpati miwang bupati. Malah kepara sing mentas wae lagi rawuh iki ana Patih Hastina, Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kae uga bakal nglamar putri ningsun bakal kadhawuhake kelawan Raden Lesmana Mandra Kumara. Iya Letut, tekaku mrene uga bakal nglamar. Nglamarne kakangmu ya kuwi putuku Si Lesmana Mandra Kumara. Inggih Kanjeng Eyang. Mula mula iki sing kepareng nglamar ora mung Patih Sengkuni, ora mung Raden Gatotkaca, nanging uga akeh, nanging uga akeh para raja Narpati miwang bupati ingkang kepareng uga nglamar marang putraku putri Nini Purbawati Probosari. Kahanan kang kaya mangkene ndadekake panjenengan ingsun bingung bilunglungan. Sajroning bingung ingsun nampa ature putraku putri sakloron, ature anakku kekarone ya kuwi Purbawati lan Probosari. Yen to ora ngemongake para raja Narpati bupati mudune para satriya satriyaning praja, sanadyan to wong sudra sampali macukiling bale-bale lungan bebasan wong loro saudon telu sauruban, wong ora duweni derajat pangkat kelawan bondo donya, ning yen bisa ngudaneni apa sing dadi bebanane calon temanten putri, ya kuwi sing bakal disuwitani dening putri ningsun kekarone Purbawati lan Probosari. Mongko mongko putri ningsun sakloron duweni panyuwun. Panyuwunane ya kuwi calon temanten kakung kudu bisa mujuti serah-serahan werna loro. Siji, kudu bisa mujuti wujude kembang kang den arani kembang purbaningrat. Angka loro kudu bisa mujuti kang sinebut dening cupu manik mustikaning bumi. Dadi cekak cukupe, cekak cukupe kene Ratu Widarba Ruci ngedekake wujuding giri swayembara. Sapa wae, sapa wae bisa mengku putri ningsun sakloron yen bisa mujuti serah-serahan cacah loro. Siji, kembang purbaningrat, loro, cupu manik mustikaning bumi. Kadangmu padha wareng den becik, besok amendemo baris. Baris kang prayitna yuwa saranta wong ing Dwarawati. Ih, trawaca dawuh pangandika paduka Sinuwun Prabu Darmana Dewa. Kembang Purbaningrat dalah cupu manik mustikaning bumi badhe kula usahaaken. Kula Gatotkaca, kula Kanjeng Eyang, awake dhewe golek serah-serahan le. Inggih. Mengko nek wis entuk kembang Purbaningrat karo cupu manik mustikaning bumi, sing entukne kuwi aku, kowe ngalaho. Pancen kuwi wis dadi takdire jodhone masmu si Lesmana Mandra Kumara. Inggih Kanjeng Eyang. Lah, mengko nek sing entuk kembang karo cupu kuwi kowe, lah nek iso kembang karo cupune ngehno aku, ngono piye? Padha wae. Trawaca dawuh pangandikanipun Prabu Darmana Dewa kalilan kula badhe nyuwun pamit matur wonten ngarsanipun pepunden Pandhawa. Nggih, sisan damel kula nggih Sang Prabu. Kula nggih badhe nyuwun pamit, badhe mbudidaya mrih jangkeping uba rampen miwah serah-serahan panyuwunanipun temanten putri. Ya. Iya, Patih Sengkuni dalasan Raden Harya Gatotkaca barengi Sintrang Samirana. Mugi lampahipun Patih Harya Sengkuni lan Raden Gatotkaca datan nyandung rubeda setunggal menapa. Sintrang Samirana ketering ware pabrikan guru ing para Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti. Dene Sidi miwang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bantara. Bejo dadi bandara rinereban mring pra abdi. Darmana Sekti Dirgobau, kula wonten dawuh Kanjeng Rama, wonten dawuh duh sinuwun. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Kaya wis ora ana babakan sing kudu ndak aturake marang jeneng sira kekarone. Mula tatanen Prawadyabala ing Widarba Ruci, tatanen wadyabala ing Widarba Ruci aja nganti tumpang suh anggonmu mranata para wadyabala. Panjenengan ingsun Prabu Darmana Dewa daya-daya bakal jengkar angedaton tumuli manjing ana ing sanggar pamujan meminta marang Sih Purbaning Dat ingkang murweng dat. Sapa wae sing bisa mengku utawa dedaupan karo putriku kekarone, muga-muga satriya kang dadi pitataning jalma mustikaning para satriya. Sabet biar katalika wau Paripurna pangandikaning Sang Buminata nedya jengkar saking dampar ndenta. Manjing wonten ing sanggar palanggatan bawani Sang Nalindra. Wus tanggap ing sasmita.